udah dapet suratnya ya. Kita pulang saat ini. Alhamdulillah wes. Balik. Kita udah vaksin ya. Yang kedua. Teman-teman, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channelnya Mbak Iki. Nah teman-teman, pagi ini saya pagi-pagi ke rumah Mbak Nung ya, jemput Mbak Nung ngajak vaksin ya teman-teman. Jadi ini vaksin kedua, kita mau ke Puskesmas Ribawono. Nah kita ikuti, ini kebersamaan saya. Ini Awi mau ikut ya Lia, karena Mbak Una yang ngomah. Mbak Una yang ngomah. Ini tadi Yuna tak limpek nih ya teman-teman. Jadi ini saya ngalai Rene jemput Mbak Nung. Kalau Mbak Nung kesana nanti Yuna ngeliat, malah semua ikut anak-anak. Kalis benernya mending joko ini mak wae wae lho Nur. Kene op bapak ini ngomong mbak iki gak kene pisah harus silet 17 iki bocah iki yo. Entok bat tenan ae. Sekolah wae sekolah. Suwono lho. Amit terus mamake klimeng nang jero omah lho. Ora aku nengake lawang ora ndek. Bombok. Sama ditinggal nanti. Oh, ntar iki ya, aku pokoke. Aku gak iso ngomong ntar iki. Kontare udah pitok. Bitnya Mbak Iti dijual ya teman-teman buat modal. Lah yang kau moga-moga dilitne iso tuku motor bit sing apik. Amin. Aku mau wis izin karo gurune awi. Yuna sekolah engko jam anu. Jam sapa? Pokoke sing sekolah padha mamake. Mamake repot rek. Lah kowe dadi pinter lumayan. Pinter nyanyi anak-anak. Kita berangkat yuk. Ayo Wi, ikut Wi. Kita mau Pak On nyetiran dhisik. Asli ini Awi titip nih gue nema awe apa karo Yuna nih ngomah ngono lo main melok sekolah karo Yuna. Bismillahirrahmanirrahim. Surat gue keri. Surat gue aku. Hilang. Surat kamu kan? Iya. Tapi aku es nganu. Es ngomong karo Pak Kaji. Kon gue KTP. Mbak Nung ada gini, apa nih orang ini pun sepuluh nih Pak? Ya sepuluh nih. Ya sepuluh nih. Gini. Yes, yuk kita berangkat nih. Pelawan nih, kancanya sudah mangkat ketemu paling. Maskernya dipakai nanti seneni Pak Polisi. Udah. Yang urutan. Ora teng rumpatela. Biasane ya kae. Ndak. Ki antrine koyo ngono wis. Nek karet nyodorne ta, Pras? Kertune. Tas iki dikumpulne ngendi iki? Kos. Ate anu jaman iki jaman. Lha tas diomongne moto kopi de. Ate tas parkir ngene to. Bocah. Ya iso. Bocah bedun. Eh, lha iki ngentangi sapa to, Mbak? Ngentangi sapa? Lek kita dhewe aku tak golek jana. Lah janamu. Jana tak saranane nek nang. Ning nggon fotokopi lho, Mas. Lah iya malah entan-entanan ndi? Jana ndi? Kae bocah, ge anake nganti nangis. Yuk rene karo mbok dhek. Yuk sayang. Sendale pedot yuk, malah sing kutuku. Kae ayo wis kena.
yo alah. Iso ilang nang kertas e. Ki ndelok kena mau metu kopi. Ki terus mbok jenengi dhewe. Iyo kek daripada nangis kek golek sendal renek. Dial teko ae. Delalah kaya pedet tapi sendalmu mau. Kayak ngono ditinggal sak nggon-nggon. Nek ning lapangan paling enek bakul sendal. Enek. Wis kuwi ge alteko wae. Selak dipanggil kancane sudah dipanggil. Iku, Pak. Senior. Kayak tak limi. Amin ya. Kayak ngumpul ning mburi kabeh. Tanda ada kaya mas, mau ngopi bisa nggak? Wikis bolong loh. Burung, mau ngopi sana. Uwes. Ngapain nak tial teko? Nek tuku datang neng lapangan kesuwan ras do vaksin. Awas panas loh. Eh, aja nangis. Leme kena. Trimo nangis. Kayo, neng buri langsung Nur. Kayak nih Pak Kaji neng buri ya. Terus dalam ora tukal deko. Besangan yo. Tak yang sono. Eh Rene. Aja ada sini di sini. Heeh. Cepat tiga dia tadi. Mbak ini lo yang mana yang jantik? Nanti ya tesi lagi ya, tunggu ibu-ibunya dulu. Nanti tesnya sini nggak usah cari sana, aku pertama. Kita di sini aja. Pas sekolah ya, Pak. Yora. Tak ikin bila, iya tak ikin nak cari mama ini. Keri. Keri. Apa tuh? Eh? Belanti mau main apa? Arjuni. G. Uang. Betul. Ya Allah. Kasih dah. Kasih apa? Dewi. Senangi panggung bukti sama mesti ngantri ya sote eh arep cek di bawono nanti ya bener Nur eh tapi kan bawono tanpa kero cek darah ayo oh aku kero oke eh wes mak cepus kena tak iya lah aku kerti sonte dikira kok kan ya eh iya, iya nggon kene pinggir. Aku malah nunggu kaos kaya ngene kayak tak nganu luntung. Lah kowe engko piye iki engko kaya ngene iki? Anu. Kroso jejek ngono ra. Alwi beti Alwi. Engko Alwi ning kene arep mbok de. Aku dune nganggo kaos-kaos ngene iki lha jane engko nganggo meja apa yo kena iki engko. Yo kena. Ini aku ngel tapi. Kayak ngablak-blak. Sendal wingi ya dibuka sandur. Enak kaos. Lah lengan ku lo sak bubuk ngale ngarane sing kena iki. Padha wae. Saya aku nututi malian. Nututi gede kabeh. Oh, sampe penek ge lengan tetep iki. Iya. Wes. Penak. Iki kancane do ning apotek kok mbuh gula apa? Anu apa iki ngenteni suwi surate apa ning anu sik ya? Ndemaret sik. Yuk. Lah kalau alus gegere ketemu. Mbak aku wae ngur pojokan kono lho. Paling demar enak ya. Ombo. Enak biasane. Nang Indomaret. Ngur pojokan. Satu aja ya. Nang lapangan enak apa iki? Ora enak apa-apa ya. Aman. Alwin aja lapangan jalan-jalan apa-apa aslinya mau gue montor pengen nak maner gak ngetok nih lebok nih ya bukan bapak ini apa ini? Hah? Bapak ini neng gue napotik neng napotik apa nih? Mbak? Neng Indomarca apa napotik? Baseng
Mbah golek mbah ora ya do mlebu. Lah ngapa? Wala urung-urung nek dipanggil, mlaku-mlaku sik lho. Jalan-jalan. Ayo. Golek-golek promo lho, nanti jane mau. Delok meh yang lewat. Iya. Heeh. Mosok jane mlebu. Ndi? Lah kok ora enak? Heeh. Beli apa? Minyak. Mbok ngendi blandi ya? Aku ki yo jarang Mbak blonjo ning Indomaret. Apa mie apa? Ki lho Nur enak Nur tauco Nur. Minyak promo. Nur tauco enak Nur. Promo ning ora nek promo Mbak. Nek promo ki manggone ning ngarep. Ngarep kok. Ngarep. Ya golek-golek apa ngono lho, Pak? Ya apa? Jajan apa-apa sekali-kali. Aku arep golekne susu Rijal. Lah iki lho minyak, Mbak. Iki lho. Rene ya. Susu buat Rijal. Nih, Mas Rijal ngombe susu iki, Yun. Yun kuwi. Susunya Mas Rijal. Apa? Rijal apa bayi? Mas Rijal bukan bayi, tapi Mas Rijal pengen tinggi. Nen. Ah, Rana. Oh, Rene. Paling pas ora promo iki. Kita anu apa? Kae dhek mlayu rono paling njaluk susu. Ini minum susu aja yuk. Sama jajan. Ora gelem milih jajan malah gur dolanan. Iki susu iki gelem ora? Apa es krim wae? Ya wis es krim wae enakno. Jiko ah, engko tak bayar e. Ndang, jiko, jiko. Iki susune mah. Ndang, jiko es krim ndang. Mbak Yuna enggak seneng kok dolanan kok. Ya. Ki, es krim iki apa ndek? Oh, milih ya wes, ndang milih yo. Wis yo engko dipanggil enggak rungu engko. Yuk, gek rono yuk. Milih es krim iki, milih. Heeh, milih yo, milih yo. Panggah ngelirik anu. Bingung. Lah es krimnya ras ido. Iki dua. Iki kayak satu Mbak Yuna, Alwi satu, ndang. Ya. Apa wih? Yupi. Iya bisa makan tang. Paling Yuna senengane ngene iki. Si Alwi satu, Yuna satu. Ini berani apa, Mbak? Wes kok. Iki wae ya, Alwi tukok niki ya. Ini. Apa kuwi? Apa kuwi? Pelatihannya. Oh, iki loro Mbak Malan, Mbak. Apa kuwi? Iki sini loro kaya njen ngene tuku kae. Loro. Enak hadiah ini jero sih welo. Iki ae. Kok bayar? Wes bene iki tak bayar e. Ya, yeah. Engko karo Mbak Yuna iki isinya kan dua ini. Nanti satu Alwi, satu Mbak Yuna. Kene lho, kene lho. Tuane susu kene. Iya lho, ya wis kawan, kawan. Heeh, Rijal. Kene, kene. Wah, sarapan yo seneng dong. Makane karo yang gelem mau. Kok kene lho, Pak. Kita udah dapat suratnya ya. Kita pulang saat ini. Alhamdulillah wis. Balik. Kita udah vaksin ya, yang kedua. Kalau ini, kan mau tak mau ya. Wes gendong. Iki jangkung lagi ini. Ale di print le, di print. Kayak balik. Alhamdulillah sudah selesai ya teman-teman. Kita pulang itu saya isu ya. Alhamdulillah cepet tenang nih. Vaksin 2 khusus TNI. Oh, enggak ada berarti. Itu balik Mbak Anu mau. Wes, numpak mobil, Bos. Mobil ambulan. Oke, kita pulang. Polisi. Rene rono. Muter serbu ono kono. Ora 12 rono. Are liwat jero to? Yo wis liwat jero ana. Liwat jero wae. Jero malah ado. Yo wis. Ono
doi polok. Bingung nggak lah ya apa cekel dredek aku tak kira tak tinggal tunggu Kentucky. Iya mungkruk juga Kentucky non geger gue lah ya apa dicekel Mbak Nung. Wes orang mampir nganti nih ayo ngarbal orang di anu print ke sih San. Oke, enggak wani ngecek. Ya. Nah, kalau Alvio borong apa-apa iki? Pulang pergi langsung jadi surate. Loh, bapakmu nganti nih? Ladang paling. Oh, ini ngomong ladang tapi kok obroknya nggak digawa? Oh, paling ngobat apa kerja? Oh, untuk jagung, untuk pohon, untuk kelopok paling. Untuk kelopok orang nggak obrok. Mungkin ngomong ladang, no, tapi ladang jangan nenek bisa obat. Dok, mbok dhek arep nganu aku 12 ngeter ke dagangan kae nek sing pesen kripik. 12 nganu. Ndang dengan nunggu tak. Print ke sisan. Oh iya, sik. Surate. Cekel. Ki, dadi kek wis kaya KTP ngono kae ya. Heeh. Wae dhek ning perjalanan wis duwe kuwi gampang. Ya. Waduh, wis bene. Iki aku nek melok sampean ya gur ngulak molo. Wis ora usah melok. Ya wis ya. Nah lanjut ya teman-teman, saya mau ngeprint suratnya ini ya dan alhamdulillah kelar semua ya. Ini sepertinya sampai di sini dulu ya teman-teman videonya. Nanti jumpa lain waktu dan jangan lupa subscribe. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.